Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hadratil mukarramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai, bunyai, para sesepuh pinesepuh Pondok Pesantren Al-Hadi, wabil khusus dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Rama Kyai Haji Reza Ahmad Zahid ingkang selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Mahrusiyah Lirboyo Kediri, ingkang tansah kita tenggo-tenggo fatwa saha nasihatipun. Hadratil kiram, dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Rama Kyai Haji Abdul Hakim Nasuha saha Rama Kyai Haji Muhammad Gufron Umar ingkang selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Hadi Padangan, ingkang tansah kita takdimaken. Dumateng Dewan Asatidah Pondok Pesantren Al-Hadi ingkang tansah kita hormati. Dumateng sedherek alumni serta panitia ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal ingkang tansah kaula hormati, serta sederek santriwan santriwati lan tamu undangan ingkang tansah kaula hormati ugi. Hadirin hadirah rahimakumullah, sepindah monggo kita aturaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya. Salah setunggalipun inggih punika nikmat iman dan Islam, sehingga kita saged bermuajahah, bersilaturahmi dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan khol masayih Pondok Pesantren Al-Hadi Padangan, engkang boten wonten alangan setunggal punapa kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat saha salam mugia kita aturaken kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi ngrawuhi acara dalu menika saged dadosaken kita umat ingkang angsal syafaatipun ing dalem yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirah rahimakumullah, saderengipun acara kaula bika kaula minangkani pranata adicara badhe maosaken susunan-susunan adicara ingkang badhe kelampah ing dalem dalu menika. Adicara kaping sepindah inggih punika pembikaan. Adicara kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 inggih punika mahul qiyam. Adicara kaping sekawan inggih punika waosan tahlil. Adicara kaping gangsal inggih punika sambutan-sambutan. Adicara kaping 6 inggih punika mauidhah hasanah dilajengaken doa. Adicara kaping terakhir inggih punika penutup. Ngelambai adicara kaping sepindah inggih punika pembikaan.
Monggo kita bika acara dalu menika kanthi wawasan umbul kitab sesarengan. Ala hadiniyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Adicara kaping kalih inggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ingkang badhe dipun waos dening Ustadz Rolin Ahmad. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم